Tung. Tung, ayo kedelene gak oleh digawe dulinan kedelane. Nggih, gak pareng ayo, gak pareng diorat-arit. Ayo dibalekno. Dilebokno nak. Dilebokno kedelene. Gak pareng, ayo. Kotor lho. Nggih. Dimasukno kono, dibalekno. Mo ayah. Dibalekno kono, balekno. Dibalekno. Balekno. Dibalekno nandi? Kono lho, nang tempate kono lho, dibalekno. Lagi nak? Dibalekno nak? Nggih, dibalekno. Nggih. Nggih, dibalekno kono pinter. Oh, arek pinter nggih. Ayo dibalekno nak? Wis gak pareng dipunduti, gak pareng. Ngurusuk kabeh pean wis bengi arep bubuk. Ayo. Ayo nak. Nggih. Wis gak pareng. Ngerti ta mboten sampeyan iki dikandhani? Gak pareng dulinan dele. Tung. Nggih, wis kene nyo. Kene ambek ayah nyo nak. Apa kuwi lho? Sepatune Mbak gawe apa? Gawe apa sepatune Mbak? Sepatune Mbak gawe apa? Apa?